Jangan lompong sego gendar. Esuk iki tak awali nyaponi jogan pawon. Mumpung prei iso ewang-ewang beres-beres omah. Soale saka jam 3 esuk tekan jam 5 ki pawone ngebul terus. Lerene mung 2 jam, bar kuwi engko lanjut gawe masak sing gawe maem. Sampeyan nak prei sing nyambut gawe damel resik-resik omah napa damel dolan? Sing nyaponi wis rampung, aku opek lompong. Iki mau opek beritan ngisor papringan. Napeni beras. Sadurunge masak ngliwet dhisik. Sampeyan nek ajeng kliwet ditapeni riyen apa mboten? Nek jaman sakniki kadose kok mboten do napeni beras kados riyen malih nggih. Dinten iki ajeng adang sego gendar. Bar niku dipetani las kalih wedine. Marut klapa damel santen. Lomponge wau sampun kula pancelasi mboten kula oceki. Ngulek bumbu aluse. Niki bab sing kathah tiyang wadon wegah mergone kesel. Jaman sakniki langsung di blender. Bumbune wis rampung langsung dimasak nek pawon. Saderenge masak lompong niki ajeng goreng bakwan. Saderenge masak niki kula sampun wisuh. Bahan-bahan ingkang ajeng dimasak nggih sampun kula kumbah sedanten. Niki goreng bakwan kulbis kalih wortel. Esuk ngene iki nak ning pawon ki anget, lha nak awan nggih gobyes. Kula paling remen nak bakwan niku garing. Niki bakwane sampun mateng. Lanjut masak jangan lompong. Godhong salam. Kula paringi kresek. Sisene nguyah moto gula aren. Nek lomponge sampun alum, santene sok nek wajan. Dienteni sauntara kersane mateng. Kula tambahi krecek. Incipi mbok menawi enten sing kurang. Jangan lompong wis mateng, gage-gage maem. Singkat mawon niki sego gendare nggih sampun mateng. Sego gendar jangan lompong. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula lawuhi bakwane wau. Mpun rada dangu mboten maem sego gendar jangan lompong. Pancen mboten enten bosene. Sampeyan pun nate maem sego gendar napa dereng? Nek dimaem kalih jangan sing disanteni ngaten niki pancen seger. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.